TVRI bekerja sama dengan Sekar Budaya Nusantara mempersembahkan pergelaran Wayang Orang. Selamat malam para pemirsa dimanapun Anda berada. Jumpa lagi dengan Sekar Budaya Nusantara yang bekerja sama dengan Televisi Republik Indonesia. Seperti biasa, malam hari ini akan menggelar pergelaran Wayang Orang dengan cerita Wahyu Cakraningrat. Para pemirsa yang budiman, di dalam cerita Wahyu Cakraningrat juga mengandung banyak filosofi ataupun pesan moral yang bermanfaat bagi kehidupan bermasyarakat, beragama, dan bernegara. Namun para pemirsa yang lebih penting, di dalam cerita Wahyu Cakraningrat, kata-kata wahyu, kita sering mendengar kata wahyu. Namun arti yang sebenarnya perlu kita ketahui. Untuk itu, di studio telah hadir Ibu Nani Sudarsono. Beliau adalah pemerakarsa acara ini dan juga sebagai pendiri Sekar Budaya Nusantara.
Sugeng dalu Ibu. Dalu. Sehat. Sehat. Syukur Ibu. Ada kaitannya dengan cerita Wahyu Cakraningrat. Mungkin saya juga semua para pemirsa seringkali mendengar kata-kata wahyu. Tapi arti yang sebenarnya itu bagaimana Ibu? Mungkin para pemirsa ingin mengetahui juga. Saya akan sedikit menceritakan makna daripada wahyu itu. Menurut pandangan saya ya Mas ya. Karena banyak pendapat dari berbagai pihak mengenai apa kata wahyu itu. Kalau secara universal saya anggap bahwa wahyu itu adalah nur ilahi. Kalau di dalam bahasa agama kita mendapatkan ridho Allah. Nah, semua manusia itu saya merasa bahwa dia bisa ketunggon atau pengaruh oleh mendapatkan nur ilahi. Kewahyon. Kalau bahasa Jawa kewahyon. Karena apa? Karena dia itu bisa betul-betul bisa mengendalikan kalbunya dengan baik. Dia bisa menyisihkan segala unsur-unsur alam yang sifatnya kadang-kadang mengganggu kehidupan manusia itu. Yang kita kenal biasanya kalau coro Jawa ya, saudara papat limo pancer ya. Ya, sedulur papat limo pancer. Sedulur papat itu menyangkut masalah amarah, masalah molimo apa ro itu bangsane makan minum madat madon main itu molimo. Lalu dia itu harus bisa menghindari keserakahan yang ada, lalu hawa nafsu yang tidak terkendali karena berahi dan lainnya itu. Nah, itu harus kita sisihkan sehingga akhirnya dia bersemayam di hatinya itu secara bersih, bening. Itulah yang namanya manajemen kalbu itu. Nah, kalau dia bisa menjalankan hidup itu di dalam dinamika kehidupan itu dengan pegangan seperti itu, dia akan mendapatkan ridho Allah. Semuanya apa yang dia kerjakan, katakanlah dia hanya seorang guru, tapi kalau dia menjalankan tugasnya itu dengan baik, dia menjadi panutan masyarakat, dia bisa mencolok putra, mencolok putri, apa namanya kalau mencolok putra, mencolok putri itu karismanya. Nah, dia mendapatkan karisma karena dia bisa bergaul dengan banyak orang, dan demokrasi juga ya. Nah, oleh karena itu inilah yang maksud nilai yang umum. Tapi di dalam cerita daripada Pak Wahyu Cakraningrat itu, Cakraningrat itu sebetulnya personifikasi dari Bedoro dan Betari itu. Tapi ya, arti dari Cakraningrat sendiri Cakraningrat ada ya? Itu di dalam wayang itu siapa yang mendapatkan wahyu Cakraningrat, dia mampu untuk bisa menurunkan raja-raja di kemudian hari. Istilahnya Jilajitu ya, didapatkan bibit luhur. Nah, apakah yang jadi mendapat wahyu itu harus anak raja? Pada saat itu kan raja, belum republik ya. Nah, apakah anak raja yang harus? Tidak perlu, karena kebetulan yang dapat itu Abimanyu. Abimanyu bukan anak raja. Tapi anak seorang pangeran ya. Hanya seorang pangeran. Nah, yang anaknya Prabu Kresna dan Prabu Duryodono tidak mendapatkan apa-apa. Nah, itulah yang menjadi maknanya. Apakah di dalam iklim republik kita itu bisa demikian? Bisa. Ada persyaratan, dia bisa menjadi presiden, bisa menjadi gubernur. Tapi kalau kewahyon itu semua pekerjaan yang dia lakukan itu senantiasa mendapatkan panutan dan karisma. Ya, karisma adalah sangat penting. Karisma itu juga merupakan nur ilahi. Dan pada intinya wahyu itu nggak bisa dicari kemana-mana, menunggu kita berusaha, tapi yang menentukan yang orang di atas. Bisa nyari, tapi tidak bisa kita tentukan. Tuhanlah yang menentukan itu. Hanya tergantung bagaimana kita memanage kalbu kita masing-masing. Terima kasih Bu, kayaknya sudah gamblang sekali uraian dalam cerita Wahyu Cakraningrat. Mungkin juga penonton ingin cepat-cepat menyaksikan pergelaran produksi Sekar Budaya Nusantara. Matur nuwun. Silakan. Baiklah para pemirsa,
Demikianlah uraian pesan moral dari cerita Wahyucakraningrat. Mudah-mudahan bermanfaat bagi para pemirsa semuanya, makna yang terkandung di dalam cerita Wahyucakraningrat. Jangan kemana-mana, mari kita saksikan bersama-sama pergelaran wayang orang produksi Sekar Budaya Nusantara dengan cerita Wahyucakraningrat. Kanthi sesanti, Joyo Joyo Wijayanti, Rahayu ingkang pinanggih. Nuwun.
badal tarasane yuang agung mulane babuwong urip saparasa ngawuleng Gusti kudu ikhlas lair batin aja nganti nemu nungsung pawarta man. Iya Tongger. Nunggu pawarta ya nunggu pawarta nanging sabar luwih dhisik. Nggih, Man. Ngene ya, Nger. Pripun, Man? Dawuhe Kang Sinuwun Prabu Suryudana. Kowe kabeh kinen jampangi lan memanuki lakune pulunanmu Lesmana Mandra Kumara anggone ngupadi Wahyu Cakraningrat. Napa, Man? Wahyu Cakraningrat? Iya. Wong Kurawa kok golek wahyu. Wahyu wong mboten salah, Man. Ora. Man. Enten lakon napa? Enten lakon napa? Wong Kurawa niku entuk wahyu, Man. Kok ndagel jenengan niku, Man? Wis menengo dhisik ya, Dur. Pripun to, Man? Mumpun sakniki ngeten mawon, Man. Sakniki nggo mulih mawon. Sembrono mulih. Man. Sediane urung kelakon kok ngajak mulih wae. Kok wong Kurawa kok golek wahyu. Entuke nggih mung tuyul, Man. Menengo dhisik ya, Dur. Nggih, pripun, Man? Wakne gondel. Ana apa adicune? Paringa dawuh menyang wayamu kepriye anggone cara-carane wong golek wahyu. Kok ngono ta ya adicune? Iya. Nggih, wayahku Lesmana Mandra Kumara Dawuh yang suarane kok banter banget to, Nggih. senjang koyang. Isih lantang. Golek wahyu kuwi ora kena digegampang ya, Nggih. Luwih rumsit lan ruwit. Nanging aja sumelang. Lamun sira tegek apa kang dadi kakarepamu, bakal kelakon nggonmu bakal golek wahyu Cakraningrat. Mung wae jeneng sira kudu wani tapa, ana alas Krendawa ana, Nggih. Bener Ngeres Mono. Kowe sagu apa ora? Kula kudu tapa yang? Iya. Rajreh yang. Apa kowe? Kula ajreh napa meneh nek tapa niku kudu nganggo poso. Iya. Mongko kula mboten betah luwih. Kula gadah usul yang. Apa usul apa? Ngeten. Para resi Brahmana pandhita ing negari Ngastina dipun kumpulaken. Didhawuhi ngupadi Wahyu. Nek pun entuk ragate diijoli Kanjeng Rama Prabu. Banjir wahyune nggih kula yang.
nangis ya. Sampeyan iku Pripun, Man? Purun apa mboten? Iya, tak turuti. Kula purun ta, Pak? Ning kula duwe bebono jenengan sedaya kudu nyepake napa penjaluk kula. Apa? Saged mboten? Riwayat Nggih, Man. Wong turuti kemawon, Man. Nggih, saged. Ingkang sepisan kula nyuwun woh-wohan. Apel anggur. Pokoke woh-wohan sing enten teng Astina dikumpulke. Iya, tak turuti. Daharane fried chicken. Sing ayam diglepung-glepung. Lajeng ngangge sukiyaki teriyaki. Malah nganggo banyu aki yo piye? Lajeng ampun supe. Kula pun betakaken spring bed bantal guling selimun langet. Lah iki tarik tenan. Ampun supe malih. Handphone kudah dipun betok kangge komunikasi kula kalian Kanjeng Rama. Ya ampun, Ger. Kok sambat terus, Man? Sambat ki mawon. Kowe iki jane arep topo apa arep piknik? Wes mono. Dawuh yang Samu barang gawe apa maneh kamukten. Kuwi pancen abot pitukone. Yen kepengen mukti lan wibawa ya kudu ane rekoso lan prihatin. bener kandhane yang Musman. Mung wae nggonmu bakal nggayu cakraning rat. Kudu cegah daharan kuling, Ger. ning ampun tebe-tebe nggih. Ora mengko dicampangi karo paman-pamanmu kabeh saka Nggih, katuan. kula sagah ya. Iya. Ger Kato Marmo. Kula, Man. Siagakno para prajurit barisane ditata sak juru-juru budalan yo. Wis akan dawuh.
Sumunal hanelah ing wong dudu tejo. Ing kono tanana penandang tebih saking suker sakit kang ana amung nikmatmu pangat satata nedya. Tu punika ingkang nastan alam sunya ruri. Sunya tegese suwung, ruri tegese sepi. Ana padhang dudu padhang Surya Candra nyang Kartika nanggung Nurdaya tilapating Gusti ingkang maweh Prabawa Hayong Hayu Dirgahayu. Sinungga ingkang sasana ing kono punika makhluk badan rohani awasta wahyu cakraning ngrep miwah Bathari Maninten. Kala ngenteni timbule Israel muslim ingkang pawa gabus marma
anggung kekaron sirah ingkang garwa. Dina samengko wis tiba titik kala mangsa. Ulun lan Siadi turun mring Arcapada ingkang saperlu ngupadi kurungan Kencana Yayi. Inggih, Ulun. Mara enggal Derek Nusatinta urut. Semangga kula dherekaken. Pulangga mabur ingkang pinastika pinasti kusuma.
kita. Wonogung kegerotan bumerit anggirisi dicekel kita. Akeh pok pakipone merak pagupane warak wong miring omah sangar kayu aeng datanam mukalamun dadya papan pengalapan basan satu moro satu mati jalma moro animasi parandene Raden Lesmana Mandra Morander mati denyayoga brata dasare rada gemblung nalare suwung pikire bingung atine jireh wedi getih godhe putih marmotan bisa jenjem dene rasa medi yang ajreyang man donang kita jeruk ngancani kok malah dodol. Kosa kang miling-miling kowe jejangkung pandal maning wahyu maninten endang pamikatsih petrek-petrek anyaketi kang andon yoga Becara kaya Raden Lesmana lagi arep mapan topo Dek Wahyuni wis teko ora mengko tanda gendek tak takon langsung ana ya jenengmu sapa lan saka ngendi nduk Raden, nami kula punendang pamikatsih Raden, anak salah satunggaling pendhita ingkang cumandhak wonten ing pertapan celak mriki Raden. Endang pamikatsih. Nuwun inggih. Bocah cerak kene. Nuwun inggih Raden. Wong kaayune kaya ngene arek. Den tepungke ya, Nduk. Aku ki putra ratu saka negara Ngastina. Ning aku besok bakal dadi ratu ning durung duwe bojo. Saumpama lho iki. Kados pundi Raden? Saumpama kowe dadi bojoku. Gelem ora, Nduk? Aduh Raden. Ken kula badhe nglampahi Raden. Awit kula sampun kapacangaken dening salah satunggaling putut wonten ing pertapan Raden. Kowe wis dipacangke? Nuwun inggih. Wah. Urung meneh aku. Urip kok pendak-pendak ning kaya ngene ra tau ngrasake bahagia ora. Mbok gelem tanda boten Raden. Neganan aku titik wae. Kula boten saged nglampahi Raden. Apa ya kelakon kudu tak rudha paripeksa ta, Nduk? Ya ampun ngoten to Raden. Gelem ya? Boten. Gelem. Boten. Gelem. Boten. Gelem. Ical musno bakari maning
Abimanyu noing citra Dawuh yang yo kene jeneng sira Pantapa malah bengok-bengok karepmu iki apa Nger Mono? nggih sekawit kula nembe tapa senajan ajrih kula lakoni. Ya, pancen bener. Nembe ajeng tapa mak jegagi. Enten wong ayu. Wong ayu kula caketi kula tekoni ngaku jenenge Endang Pamikatsih saking dusun riki. Ajute Gandeng kula calon ratu dereng duwe bojo kula ajeng klopek bojo. Mboten purun kajeng kula foto-foto ical ya. iki ora Wahyu konca saka papan dunung kene mergo kowe sembrono nggodho Anita. Adicuni Apa wakne? cedhuk sabar oleh entuk gawe tak jaluk kanthi banget. Riten kabeh para Kurawa bujungen Wahyu Cakraning Rat. Aku bakal matur ana ngarsane Sinuwun Sultana. Oh iya. Ayo Ger, kumpul karo peneyang. Saudara yang mama. Ya gendenge mleketaket ya penak dhewe lah kok. Ayo nek penak yo penak ning gamelan mandek yo mandek. Kok gamelan mandek penak? Ya mandek kowe nek sing joget sapa sing joget? Sing ngibing sapa? Kowe. Lah lu ngawak-awak ngono arep ngibing kan turu. Kowe joget sing nganti semaput le. Sing waras ngalah. Sing waras ngalah. Kalau kenyang gemblung apa? Ngarana gamelan muni jogetan. Ya seniman kayak kiye. Seniman ki krungu bae wong tuku gamelan wis joget. Gamelan muni joget. Lho iya ding iki ana wong rasan-rasan arep tuku gamelan. Lah ya wis ngibing. Lah ya wingi ana wong anu nggawa gamelan nganggo gerobak. Lah ning mburine jogetan. Wit gemblung kaya kowe. Jare ora lah. Ora piye? Ya kepenak lah. Ayo wis. Kayak ngene lah. Joget kaya kiye ya pencet ya. Ngibing kaya ngene ya. Lah kowe liwat ngendi? Lah kowe kok sing ngencot kowe sapa? Kok ngencot kowe sapa kepriwe lah. Yang kencot kayak ngibing kiye mau. Kencot piye kencot? Kencot tuli durung mangan lah. Goblok banget. Gong. Lu kencot. Iki cara nggone yang kencot. Kuwi jenenge ngelih ya, Gong. Wong anggar goblok tuli kaya Rika. Jenenge ngelih piye? Barang nang kene dijiot terus dipindah nang kene iki jenenge ngelih, Truk. Ora kok ngelih barang saka kono digawa mrono ki ora.
Karepku kuwi nek urung mangan, kuwi jenenge luwe. Kowe aduh bodho maning kula kepriwe lah. Piye ta kowe luwe tulik kewan sing sikile 1 juta kae. Duh. Wis omong karo wong edian iki jan teko pol-pole mung padu karo Bagong. Wong pancen dicethake angel ya. Sebab basane Bagong ki beda karo basaku, basamu. Nek iki dhisik Rama Semar, kuwi ra entuk wanita sekon Korea. Dadi anak-anak si Bagong iki basane beda. Oh, dadi saka Korea iki. Nek Korea iki Banyumas. Oh, dadi ana bedane. Nek awake dhewe iki sarwa O. Oh? Iya. Ning nek Bagong ki miring. Tembunge sarwa A. Ngono. Dadi aja kaget. Sur meja ana ulane aja wis carane kaya iki. Saya maju rono. Saiki nek pancen ana geseke O A, saiki tak takon. Oh, tepang sulit. Sego. Ya sega lah. Beda ta? Nek nggone dhewe iki sego. Nek cara nggone Bagong sego segak. Iya. Nek lengo. Ya lengak. Ya O karo A ya. Iya. Terus nek botol ya gendul. Lah kok ora A. Kok ora gendal. Wong jenenge wis beda-beda yen cara nggone nyong at, cara nggone Rika O kaya kebo ya O. Iya. Kaya kebo. Bagong ngarani iki omong iki bandek lho nek cara nggone dhewe. Oh, ngono. Ala wong cara nggone Rika ya beda. Saiki tak takon nyong. Coba wangsulana. Coba anggen nyong takon lawang. Lawang? Iya. Lawang yo lawang. Ya tiru-tiru nggone nyong. Kok iso tiru-tiru lawang ki ya lawang. Lawang yo jenenge yo lawang. Lah bedane A karo O. Nyong takon lawang kok lawang ora lowong. Oh, wah iki sing gedhe pakapuramu. Wis. Jalaran bangsane Bagong kuwi ora ana sing tuwa. Ya apa ya bocah dadi kowe iki kudu maklum. Apa ya? Iya klebu bocah. Alah kepiye to? Ora ana wong tuwa kono. Apa iya? Hah? Ya ana sapa sing ngomong lah. Masa sih? Ya ana sing tuwa. Ya anak. Kamane aku takon. Oke. Gong bapakmu ana? Anak. Baik. Anak. Anakmu? Anak. Putumu? Anak. Anak kabeh to? Ora ana sing tuwa. Bae mbokne, bapakne, adine, anake anak kabeh ora ana sing kucingmu? Anak. Lho anak kucinge wis ana. Anak ya cara nggone Rika ono kaya kula. Iya, lah iki kon muni lowong. Saiki pamane kewan. Ya kewan ya ngerti. Nek cara nggonku kebu nggonmu? Ya kebo. Nek sapi? Ya sapi. Nek jaran? Ya jaran. Ada persamaan. Sak jaran ki mo ya. Nek anak kebu? Gudel. Padha. Anak sapi? Pedet. Anak jaran? Beluk. Anak kol? Lah ya ora ana lah. Anak kol kuwi jenenge goblok. Lah, ya anak kol apa? Anak kol ya minggir, nek ora minggir ketabrak kowe. Kok anak kol ketabrak kok berdua? Oh ya anak kol kowe nang tengah dalan ra ketabrak kowe. Wong perkara basa dadi utrek-utrekan bener mau sora mejana ulane. Aja gelo wis dadi carane. Arep beda-beda ning nunggal dadi siji. Nah, saiki timbang utrek-utrekan ora ketang musak kebiaran ngulir budaya. Seneng-seneng. Anggone nyong Rika itu di nanti saiki nang Jakarta. Jakarta. Tuli ana lagune jajal kepiye? Nyong nembang ya ora. Ya kowe njaluk ya nembang. Ya ana Petruk gua. Oh iya, Truk. Nah, ngono ya kuwi penyiar. Jakarta ya. Kondang kumandang saendange rakyat. Ibu tiri hanya iki ngopo ta iki? Oh ibu tiri. Aku arep melu nembang. Ya tuli ora kuwi lah. Ibu apa? Ibu kota. Oh, ibu kota to.
ibu kota. Republik Indonesia. Jakarta Indah. Mau gending. Ya, Mak. Ki gagrag anyar. Ya, ya. Bareng krungu sampean metu terus mikir kaya bulus. Ning Jakarta iki mau. Ya. Apik ya, Mak? Apik banget. Ngrumpaka Jakarta. Iki ngene to, Li. Apa, Mak? Aku iki krungu kabar yen Jawata nurunake wahyu. Sing jenenge Wahyu Cakraningrat. Oh, ngono, Mak? Ya. Heeh. Dadi sapa sing nggunan Wahyu Cakraningrat iku mau ron turune bakal dadi ratu, dadi Nalendra ra ngono. Oh. Ya. Upamane sing aku sing entuk. Lah anakmu kuwi ron turune dudu kowe. Nek kowe wis kadung dadi batur. Anak-anakmu mbok menawa ana sing dadi ratu, ngene. Anakku wis mati kabeh mah. Ayo wis pendemen pisan. Anakmu mati. Wong dikandhani. Wong ndek bojo ra mana-mana aku kuwi. Ning ngene, Nger. Heeh. Nggih. Satriya sing nampa wahyu iku sing kudu betah prihatin, betah tapa brata ora gampang, ya. Kudu ngalami tapa brata, kudu nrimo, kudu welas asih lan liya-liyane. Nah, dadi upamane para pepunden awake dhewe padha mertapa, mbok menawa bisa oleh wahyu. Jalaran putra Ngastina kru kabar ya golek wahyu. Para satria liyane golek wahyu. Oh. Ngono? Heeh. Wahyu ku ora memang gedhe tok sing oleh. Wong cilik-cilik ya ana sing iso kedunungan wahyu. Ora mung bangsane raja, bangsane Nayantaka lan liyane. Ning wong cilik ya upamane tukang gendang upamane. Ya iso. Iso aku nek gendang wahyu ketok ngengkreng. Apa sih rawuh? Kowe marah bareng. Abimanyu. Aku disi krungu jaman ati kamu ya. Mangga.
Gus. Ing kayaku asring lumut. Gus, kula tenggo-tenggo rawuh sampeyan saking sowan yang jingandika abiyasa. Niku wonten dawuh napa saking eyang menika wau kok terus mandhap wonten anggen kula sami dolanan nika wau? Iya, Badrana iya dadya kaluganira. Iye. Eyang abiyasa paring dawuh menawa wektu samengko aku kinen ngayati tapa brata kang kanggo nyadang tumuruning wahyu cakraning Ratwa Badra. Lah apa to kandhaku mau? Cocok Tapa to? Brata. Aku ya krungu. Semeneh iki Iki dipengestoni. dawuh Penemban abiyasa dipengestoni. Iyange wis mengestoni. Iki lajeng kersanipun kita rabi mayu terus pundi badhe ngupati wonten pundi napa badhe kendel rumiyin. Iya, sawetara bakal mebu ana telenging wanawasa ngupadi papan kang prayoga. Namung ngatur pemut, Ndara. Gareng Surya manjer ing tengah. Panasipun sumelet kendel rumiyin mangke menawi sampun gliwang, monggo kula dherekaken. Iya, kaya prayoga apa kang dadi atur rumiyin. Suto bangno dadi saya. Ah, iki ngayo. Nek wis rada yuk, dereke. Ana bono margono. Kae lunga nek arep ana raup ana sendang kae mo. Iplak-iplak aku arep adus kono. Nggih, ngono ya pancen rada ora penak. Sampai roto dina saking aku tak wono kan. Loyono kaya kaget iki sanget biman. Kowe rono apa rono?
Sosoro Maruta. Sugeng Gus rawuhipun dereng kanca. Yo Semar wis temu. Iye. Adikku Yayi. Bocah Agus adikku Dimas Abimanyu. Nuwun wonten timbalaning tengah dawuh Kakang Mas. Yo sing gedhi pangapuramu Yayi. Dinipun Kakang wani ngrebut musuhe si adik mau Yaya Abimanyu. Kakang Mas boten dados menapa kapara kula ngaturaken agenging panuwun. Awit paduka Kakang Mas sampun paring pangayuman dhateng ingkang rayi. Iya. Moga Yaya Abimanyu munggo kepiye sabdane Eyang Abiyasa Yaya Abimanyu. Nuwun inggih. Kula miwah paduka Kakang Mas. Sadaya kadhawan ngayati tapa brata. Kinarya nyenyadang tumuruning wahyu cakraning. Kaya mangkono. Nggih, mbun cetha to nggih, Gus, nggih. Wahyu cakraning rat nggih. Iya. Mulai aji selak trontongi pepadang sadurunge si adine ayahi pakaryan. Coba nyuwun pangestu ana ngersani Wabadranaya Yaya Abimanyu. Nuwun. Wabadranaya. Nggih, terus pundi Gus? Banjur apa sangune wong bakal mesu brata Badranaya? Ah nggih,
kula badhe atur ngersa panjenengan sedaya nggih. Ndara kula Gatotkaca duwe Ndara Abimanyu. Satriya sing bakal nampi wahyu niku kudu basa nglakoni ma 5. Ma 5 nggih. Siji kudu bisa micara. Ping pindhone mrantasi, ping telune milah-milah. Sing papat kudu mangerti, sing 5 kudu manembah. Micara niku tegese satriya kudu bisa ngomong. Bisa ngandhakake apa kang dadi karepane. Senadyan pintera uteke ning nek mboten bisa ngomong padha karo wong bodho ngeten. Ngono. Nggih. Lah ping pindhone kudu bisa merantasi. Sakniku akeh wong do bisa ngomong ketok pinter ngomong pidato-pidato ning ora iso merantasi gawe, ora iso ngrampungi. Niku ora becik ngeten. Dene ping telune kudu bisa milah-milah. Panjenengane iso milah-milih endi sing apik, endi sing bener, kae kleru, kae luput. Sing tanggo mesti sing apik sing bener niku wau. Ngeten? Oh, betul. Nggih, dene ping 4 niku kudu bisa mangerti. Mangerti niku tegese ngerti karo kawula cilik. Sakniku akeh wong sing nang dhuwur lenggahane ora ngerti karo wong cilik, ora ngerti batine wong cilik. Monggo batine wong cilik kados kula niku umume tasih suci, tasih murni. Dadi nek satru ngerti batine wong cilik niku sing bakal kedunungan wahyu ngeten. Sampeyan nek dipilih karo wong cilik sing akeh niku padha karo nampa wahyu bakal mangke nampa kelenggahan. Ngeten Gus. Dene sing pungkasan sing ma 5 nggih niku bisa manembah teng Gusti. Gusti niku sing kagungan wahyu. Sampeyan pinter kaya apa sak langit, bisa merantasi, bisa milah-milah ning nek mboten celak kali sing duwe wahyu nggih Gusti sing akar jagat mokal bisa dikelakon nampa wahyu. Ampun nyonto pemudasan niku umume mboten ma 5 sing digoleki ma 3. Nggih niku mangan melu mara tuwa niku ampun diconto. Nggih. Sekap ngaten atur kula, Gus monggo kula aturi ngupadi piyambak-piyambak sinten mangke badhe nampi kabejan. Monggo. Yaya Abimanyu wis kamlang sabdane Wabadrana muluran sangka kuwi yayi siadi dinginana lumaku nguwadya papan kang prayogana sak ngisoring mandira pun kakang sedya nyampangi saka Dirgantara Yaya Abimanyu mangestaken dawuh oh derek tobat pangko Abimanyu nggih kula mangipun nggih pareng Gus. Jendra Dwarawati Raden Samba panggung kegawangan dukanipun ingkang Rama Prabu Sri Bathara Kresna pinardi nesu budi
pamasuh jiwa tarak broto marmatilar praja nglembara mulandara ing wana Kendayana amung ingkang paman ing Sampura Sang Harya Setyaki ingkang gumiring jengkaring Sang Putra Nata. Maturna ingkang pinastika Pinasti Kusuma dadya pepujanku Inggih kula wonten dawuh nuwun sewu. Bebasan sampun munggah gunung mudhun jurang mlebet tenenging Wanawasa. Paduka tansah gumiring kaliyan kula. Nanging nger lampah paduka ketingal mandheg mangu menika wonten wigatos menapa to nger? Inggih paman. Pancen kula rumaos mandheg mangu awit kula kedah tumindak menapa magepokan kalian badhe turunipun Wahyu Cakraningrat. Mapan kula boten mangertosi wonten pundi papan dunungipun Wahyu Cakraningrat lan kedah kados pundi supados kula age-age pikantuk Wahyu Cakraningrat. Menapa kula kedah minggah ing kayangan dimen rancak anggen kula pikantuk Wahyu Cakraningrat. Sampun nger menika saru nger adane menawi tiyang badhe nampi kanugrahaning Jawata menika kedah tapa brata nger. Mekaten paman. Nuwun inggih. Menawi mekaten paman, monggo ngupadi papan ingkang prayogi kula badhe tapa brata paman. Boyata madretna ingkang pinastika Pinasti Kusuma dadya pepujanku kekuwungira praptane endang pamikati. Ngantos kadarang-darang tumugi wonten ing kono mriki Raden. Kula nyuwun pitulungan dumateng Paduka Raden. Iya. Mengkone bakal tak tulungi. Nanging luwih dhisik jenengmu sapa lan duwi saka ngendi? Nuwun inggih. Kula Endang Pamikatse. Kula tiyang kliyang kabur kanginan. Boten duweni popo biyung menapa malih papan dunung Raden. Iya. Tak sawang jeneng sira mencorong cahyane lan sukumu ora napak bantara. Aku bisa mesthekake yen kowe plawangane Wahyu Cakraningrat. Mula manuta jeneng sira tak pundhut garwa dimen age-age aku pikantuk Wahyu Cakraningrat ya. Menika bodho nggih. Sanes bodho
Nanging menika sarana supados kula agake pikantuk wahyu cakraning rat paman. Nggih, menawi mekaten ingkang atos-atos. Kuning nggih kendel kemawon paman. Pamit kaji. Kula Raden. Ayo manto tak pundhut garwa tak boyong ana ing Praja Ndwarawati ya. Nyuwun sewu Raden, kula menika namung salah satunggaling ing joglo. Menapa mangke boten badhe mrasakaken asma paduka Raden? Ngakumu amung endan, nanging aku bisa mesthekake kowe dudu jalma lumrah, kowe plawanganing wahyu cakraning rat. Mula manut tak pundhut garwa, dimen aku agak entuk wahyu cakraning rat ya. Boten Raden. Angger. Kula boten saged Manut. Raden. Pamit kasih. Sampusno, atari maninten. Rasa madangi jagat bungo paneng sapucaing mugir marbabapan sumirat eneng soroting surya mega lan gunung. Kyai Batari Maninten. Nuwun kula. Wus sawetara siadi lan nulun ngupadi satriya kang bangkit nampa wahyu cakraning rat. Ananging tumeka dina iki Yayi durung ana satriya kang kawawa. Coba waspadakno sisih wetan kayana cahya manter cumlorot sasada lanang. Pratandha yen ing kono ana satriya kang gentur tapane. Mula enggal tindakno kewajibanmu Yayi. Duh pukulun. Sampun makaping-kaping anggen kula babat para satriya ing Maracapada. Nanging boten wonten ingkang kiyat nampi wahyu pukulun. Pramila sumangga kula dherekaken kondur kemawon wonten ing kayangan pukulun. Mengko dhisik Yayi. Yen to nitik kekuwunge satriya kaisih traing kusuma rembesing madu. Mbok menawa ya kae kang bangkit kawawa nampa wahyu cakraning rat. Mula enggal to dinen sepira lan tiping panggraitane Yayi. Duh pukulun, menawi kersa paduka kados mekaten, kula nyuwun tampeng pangestu pukulun. Ya Yang lumeng gadung malengkung lir kaureksan.
wayah Witoradya kulino masuh budi memasak jiwa waspada jatining panggoda saksana regadak anus curiga kendang-kendang pamikate Padakyono cahyo kang bolo papan kene ndak berpeki jebul katon siadi adikku Abimanyu katon mencorong pun kakang bisa ngerbol lamun to siadi kang bisa antuk wahyu utama ya cakrane ngerat Yayi Abimanyu lho ninggih Kakang Mas Jawata sampun paring kanugrahan dhateng Rayanta pun Abimanyu. Iya. Dimas Abimanyu Timbalaning tenaga. Pun Kakang uga bisa mesthekake kalamun kalenggan iki kang kacondokan wahyu cangkraning rat ngemungake siadi. Paduka ugi ngepinginaken gayuh wahyu cakraning ratu Kakang Mas. Ing sekawit aku go ngepinginake gayuh wahyu cakraning rat nanging cabar ora entuk gawe. Lah menika adikku Abimanyu ingkang sampun pikantuk karya. Yayi Abimanyu yen kula aja kesuwen cumandha ana jroning wana. Ayo bebarengan kawan Kakang Sombolan Paman Setyaki sowan ora ngersaning para pepunden Yayi Abimanyu. Sumangga kula dheweke. Amung. Pau tibane mriki ya. Iya bener. Pantes tibane papan kene. Nemu-nemu sawetara. Nggih ya. Iki lak Gatotkaca to. Nggih kula. Kowe weruh cahya kang tumiba ning papan kene ora Tut. Menika saektos wonten wahyu cakraning rat sampun manjing wonten anggalipun adikku Abimanyu Yang. Wis manjing aning anggane Abimanyu. Jala ya. Iya kok. What?
Anda telah menyaksikan acara pergelaran wayang orang persembahan TVRI bekerja sama dengan Sekar Budaya Nusantara.